Lo
kon maju. Ora usah sumber kowe. Bojo elek mbok pamer aku. Nyapa tekan bojo. Aman kowe. Ekek aman. Rebut dijak digeret. Lono sithik kok. Yo. Aku ora gendul denane. Sigar ora gendul denane. Ayo, Acil. Burung timo iki. Burung timo. Mundur. Cing, hei, hei, aja karo wong tuwa kowe. jalukmu Tambah tah nom-nom maneh. karo aku. Moh, Ngomong ramumpan. karo aku. Duren. Ayo kilo. Apa awak kok Sing mbok pilih sapa? awak kok gede ngono ketak-kete. Aja kowe kowe. Sing mbok pilih sapa? Tambah iki. Kowe ora ngerti kowe iki. Ora iki. Kowe durung ngerti. Ngerti. Susune delok. Nggih. Maju. Ajo. Lha apa mbok tabek? Aja ngono ah. Hei. Aku merangsang iki lho. Susune pameri. Aku iso. Iso kowe. Tanggo nyalon abri apa polisi? Jadi kowe duwe senjata. Senjata bedil atau pentrung? Lek kowe duwe senjata. Bobo. Aku tuh bedil mesti. Ora sak pentrung. Lah iya bobo. Aku bedil. Bobo bedil sapa? Bedil manuke pae.
karo mamut lho. Cok! Aku kurang mie kok. Kurang mie, dah mie di. Mie bu aku dintekno pake lho. Rupane omah kurang mie. Kurang mie. Ayaan ora modot. Mie gue legi kok. Lah aku ogah. Kok cutir ra karuan.
Apa kok? Apa lah anu batu kuwi kok nang ngono. Lemu-lemu duduk. Apa mau kerja pamer ngono? Aku ora percaya. Tetep aku.
Biar kau mana maju aja mipur goblok kowe iki manuk goblok kowe iki aja mipur aku ngundang kowe kesel iki lho ketik lu prek manuk iku iso mipur sing dhuwur mulane kowe ora iso ngundang aku mergo bokongku cilik delok bokongku cilik iya wah lo cilik bokongku wah manuk bokong cilik kok sombong kowe iki durung ngerti bokongku iki lho godi semok tak kandhani delok sawangan iki bokongku godi lho kok gek sumi godi ngene iki lho wah kenapa aku sih tembak sing mati dudu aku iki lho anakmu lho delok mati ngono kadang ya wedhus barang. Walah. Kok buat negedinan kayak ngobong. Malah medeni wong lho. Tak direne. Sana.
Neng guriem, Pak. Apa? Ana pocong. Woi. Iku mlaku sing alon-alon gak kena. Mlaku dadeg-dadeg jebul wae. Hei. Ki manggo sapa? Tegol kowe-kowe iku, Pak. Putih iki lho. Iki blobok matane iki, Kak. Abrang, ungu, lamun iki kok putih barang. Putih sing kok bokok. Ya aku ora mbok apa-apa kok. Pak. Hei. Antrem ungu. Iki lho apa? Ana pocong. Lah kowe tunggu pocone megol-megol. Neng guriem. Guri, apa guri? Tani kena ra ketemu. Yo neng guriem. Neng guriem. Ora ono ngono kok. Lah kok poconge malah atret to. Tetek kamu telo. Wis gak ero kowe. Blas Kak. Loh. Ora ono to? Siap, siap. Alah. Siap. Gerak. Tangan depan. Gerak. Balik kanan. Separuh. Nah. Mas, tali pocong kuculi mas. Dikaget aku. Pocong dikageti. Jadi Ana apa, Pak? kowe berangkang lapo? Aku dipotong manuk. Hei, Hei, tali pocong kuculi. kowe jangan stres darah gendeng ah. Aku wong waras. Sehat. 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 Ana apa le, Pak? Tali pocong kuculi budek cah iki. Ayo nek ngajak mes piye? Ayo. Tali pocong kuculi. Ora ngajak mes piye? Ora. Ibu, biasa krono. Mataku disikut. Aduh. Lho, wedi kowe wedi. Ora uti. Aku ki setan. Setan ora serem. Aduh. Pocong iki. Sepiro iki, Bos. Tak pasang sik. Dipun neh. Udah, aku salto. Pindho kowe. Aja ditulungi wong alah. Modal sing pindho kowe. Aku isin gak boleh padu kayak itu. Tro. Ya. Poconge ora aja kok. Seger. Bapakku nak ketemu sumpeng. Pocong gali pindut. Tokno. Itu pintu mati. Siji. Loro. Aduh, Apa Pak? Apa Pak? kesel. Batu dikomik aja dong. Ora tak komik, bodrek. Kamu sprint ben bohong. Urun sik. Aduh, Piye? aku tulungi Jin. Kabare mape ora? Sae Kae. ning ora umum. Apa ye? Aku durung sampurna. Durung sampurna ngene iki. Cocok. Nek nyampurane gampang aja iki. Ora kodang kabeh. Nyam. Nek piye? Pengen bukti piye? Ngalih Pengen bukti. Mang ajar kene wong. apa apa? Bismillahirrahmanirrahim. Aku
Dongo rujak pura bedone kene. Kowe kecocok. Alah, bisa kowe. Mau dongo. Tunggu. Lagi, dia mau motin ke? Tunggu diposiseni, Geng. Ke? Dongo. Geng. Dipotong sak menika dadi potong kang sakinah mawaddah warahmah. Waduh. Aku mau kaweno iki. Warahmah. Hei, Naik kowe ora dadi moden. Tamu denane. Moden ucil lho. Nah. aku saya Pak. Yo. Waduh. Potong iki, Mat. Aduh gatel. Ngantok ketelan. Sungguh. Ini bocah kurang tahu timbang. Iki ojo dikek. Pocong eplek, pocong gatelan iki opo? Pocong diamuk. Kok kuwi eplek kan dibuki wong kok. Gatel iki. Bener ya iya. Moden le. Moden ucil. Iya ya mesti tak modern. Eh, Modern lah sama kebel kok. Kecil. Kowe iku nggawa apa? lho ini yang bisa jenenge tasbih. Bener iki to. Tasbih. Iya iso carane nganggo. Yo iso. Carane aku piye? Ditarik. Arek. Bayi tunggu. Nimbo piye? Bismillahirrahmanirrahim. Nawetu semanggoti. Waduh. Tekon di. Oh, padone. Iku dongo apa? Yasin. Itu kan kosong. Lah piye? Yasin. Yasin. Dongo apa nama itu? Bismillahirrahmanirrahim. Ya Aduh, jadi kondeli aku. Aduh, jadi kondeli. Aduh. Oh. Mergo saka tumindakmu akeh sing dadi korban. Ora ngerti dosa lan perkara. Mula kuwi manut kowe tak suwenake ana apa pacek pinangka dadi keparat murang tata mantek suran meka suran dan wirang kapal
Blok. Alamat sulai baiklah. Paman, kok lumpet goreng taman kaputren kula? Genduk bocah ayu lara kembang sore. Inji kula paman. Aja dadi atimu. Inji. Yen paman tekono ing Taman Sari Bedak. Krana ora paring cecala luwih dhisik. Merga ana bab kemagepokan marang kapribadene paman. Kepak kemin panggih kali Kanjeng Rama. Ora. Perkara ramamu kuwi tinemu ing gampang. Inji. Aku mung butuh kepanggih marang sliramu, bocah. Mawis sampun pinanggih dumateng kula menapa kersanipun paman kala? Aku kepengin njaluk tulung. Tulung. Ora ana pawongan kem bisa tetulung kejaba mung sliramu, Rara. Kok nyuntulung dumateng kula? Iya, Jan. Napa kula saged pitulungi panjenengan? Mesti wae keng slira bisa jumbuh lan kahanan. Perkawis menapa paman? Sliramu kuwi wanita kang ayu, sulistya ing warna gandes luwes merahati. Lamun Cinandra Pindha Widodari Suprabagi Jawanta ora ana cacate babar pisan. Sampun anggenipun ngalembono. Kuwi kasunyatan, Jan. Mirungan sinambi lugu wae. Paman kala, menapa to kersanipun ngantos rawuh ing Taman Kaputren menika? Ngene ya. Sedidik bakal tak critake ngenani lelakon kang laksana. Inji. Terus wae pun paman kuwi ra manyeswana ing Banarawa ngersane dipacet. Bapak muga kaya mangkul. Heeh. Njur ana rawuhe jeng pangeran Lembu Beteng putra saka ing Majapahit. Sawetara Banarawa ora tentrem. Perkara ana beda ing panemu. Malah kabara. Aku iki jane sabila marang wong tuwa. Merga ana bab kemagepokan marang wong tuaku uga pangeran Lembu Beteng. Aku sabila sabiyantu marang wong tuwa. Kados ngaten Inji. Dadeke pancakara krana beda penemu. Aku lanjeng pangeran Lembu Beteng tanding tiyasa. Jur aku kesesering yuda. Kalah. Aku kalah. Ngaten kok ngendikanipun kok Tapi wong kuwi lah ya jujur to. Inji. Aku kalah, aku kalah. Lah kersanipun paman kala Lah iki mau jroning Rana Anggana aku moncati saka pabaran. Nganti dioyak mlebu ing papan. Iki malah kaporo jebul Lembu Beteng uga ngoyak mesti tekan papan kene. Lah iki karepku. Inji. Aku njaluk tulung. Gelem kowe minut marang lekase Lembu Beteng. Ben ora dadi gelut. Uga ing mangkone mesti mituhu marang gawe wong tuwa. Milut kados pundi paman kala? Tegese milut dilerepke atine. Sliramu kuwi ra duwe pawitan. Inji. Rupa sing ayu. Tembung kang endah. Esem kang ujian. Coba kuwi gunake kanggo milut lekase jeng pangeran Lembu Beteng. Benjang napa paman? Yo ora sesuk. Saiki uga. Besok wis ngantuk. Kok gojek lho. Paman kala. Heeh. Rening kula welas dumateng paman malih kersanipun kados ngaten. Yen tak aturi sesingitan Nek ngono saguh. Inji. Ayo tenan, ayo tenan. Iki lho. Kuwi tenan jae. Karo ponakane kok iso. Kuwi kan kesunyatan. Inji paman. Ya wis, Inji. ndang tindake wong ayu, ya.
Adipati buron-luron kula. Buron-buron. Idang Sanes. banjur sinten lan Buron-luron kula menungso. oh menungso. Sinten asmanipun? Adipati Kala. Nun sewu nggih. Teng Taman Sari menika boten wonten Adipati Kala. Ingkang wonten namung kula. Menami mboten wonten Adipati Kala nggih. Keparenga kula nyuwun pamit sawetawis. Mangke rumiyin. Nun sewu, monggo kula teng lenggah. Iki dipun kersani. Panjenengan kula teng lenggah langkung rumiyin, kula keping saged jagong kalih panjenengan. Sinten asmanipun? Dipun wanohaken kula pun Pangeran Lembu Peteng Putra Mojopahit. Kanjeng Pangeran Lembu Peteng aduh, yen pangapunten si Kanjeng Pangeran. Sakderipun ayo kula kirang sila dhateng panjenengan. Pun tepungaken. Kula pun Rara Kembang Sore. Rara Kembang Sore. Monggo kula teng lenggah Kanjeng. Nun sewu si Kanjeng Pangeran Lembu Peteng. Rara Kembang Sore. Aduh. Yang iki piyayine bagus. Gagah piteksa. Tur tanpa cacat. Benjang bejo-bejane wanita yang nyanweng kula Kanjeng. Rara Kembang Sore. Inji. Ora prayoga nggo ngalembono kelawanan. Keng napa? Jalaran mengkuwi sawanci-wanci nggon sabejago kelawananku nganti kasenengan. Keluarga mesti ndadekake salah penompo. Keluarga kados pundi Kanjeng Pangeran? Ateges konangan roh. Nun sewu Ji. Estunipun kula menika tasih lamban Kanjeng. Isih lambat. Inji. Oh ngono. Dereng dipun wektu dening kakung. Kula tasih kaijinan. Isih kaijenan. Inji. Yen ngono padha karo aku. Kok sami? Aku uga isih kaijenan durung duweni kanca. Tasih Joko. Aku isih Joko. Aduh, Kanjeng Pangeran, Kembang Sore. kala wau kula sampun matur. Bejo-bejane wanita yang penyanweng kula Kanjeng. Piyayine bagus, piteksa, tur tanpa cacat. Ora mung ngomongake aku. Kagungan palungguhan pisan. Semono uga sliramu. Iji, Kulitamu kuning ngemgering Pak Suryamu ya ayu pindhane widodari sing cumantah. Bejo-bejane wong lanang besok yen kelakon dadi bojomu. Kanjeng, mawi ngalembono menika ingkang prasaja kemawon. Mangki mawi kesangeten damel bombong raos sing manah kula lho Kanjeng. Lho, kuwi kasunyatan jare Kembang Sore. Ampun ngaten to Kanjeng. Namung kados ngaten kok Ji. Kembang Sore. Injih kula. Hari kala aku ketemu sepisanan marang sliramu ing papan kene iki, tuwuh rasa masukut dening ati. Liripun Tegese aku duweni rasa tresno kelawanku. tresna. Nuwun sewu. Menapa sampun dipun penggalih kanthi cerita kawicaksanan to Kanjeng? Kula namung sakandhan panjenengan. Niki salah sawijining pangeran to Kanjeng Pangeran. Rara Kembang Sore. Inji. Jenenge tresno iki ora maos derajat lan pangkat. Jenenge tresno kuwi yen ati loro bisa dadi sawiji. Senajan to kahanan apa wae, kowe kelawan aku bisa dadi sawiji. Kuwi ateges kena diarani tembung tresno. Nek yen kelakon kowe ora tresno kelawan aku, ateges kowe ora tresno ora bakal dadi jodhone slawas. Nun sewu Ji Kanjeng. Mawi tetela saesmien tresna dumateng kula. Dadi kula tampi tresna panjenengan. Apa tenan kuwi? Inji. Kembang Sore. Kanjeng Pangeran. Yen ngono aku seneng banget. Nyatane aku semblakake rasa tresno marang kowe. Kowe gelem nampa. Muga-muga besok kowe kelawan aku bisa ketemu Bagya Mulya kanthi selawase urip ana ing Mojopahit. Matan mboten keduing tembe wingkingipun Ji Kanjeng. Sabar pisan aku ora getun. Wis tak niati jroning atiku yen aku kepengin duweni garwa sliramu. Kanjeng Pangeran, Kembang Sore. mawi tetela nyoto niki saestu tresna lair batin dumateng kula. Mila kanthi menika, monggo sami sarengan lomban
ing samudaning asmane cepat dening katresnan Kanjeng. Aku bakal mbuktekke sepiro tegedene rasa tresnaku kelawan kowe. Kanjeng. Rumaos patriyo kesan kula pindah lampah. Kula saged sandingan kalih panjenengan. Minangka dados garwa panjenengan. Ya apa tenan. Inji. Tresnaku tanapa apa saiki aku kepengin mbok latih bebarengan